Dibuka sik, delon sik. Ya, iki. Wis kelong siji tak jajal. Singki delok. Wah. Wow. Selamat menunaikan ibadah puasa. Marhaban ya Ramadan. Guys, video iki arep awet 5 detik gas dadi pencet subscribe saiki kanggo sing ugung subscribe. Yo subscribe. Terima kasih. Oke, teman-teman, kembali lagi di channel Gegembul, channel pemercanan duniawi. Hari ini saya akan ngabuburit bagi-bagi mercon Thunder dan mercon Happy Flower kepada Gembul Squad. Seperti apa videonya? Langsung aja kita lihat. Cekidot. Ini dia merconnya akan saya bagikan. Yang pertama ada mercon Thunder 1 pak, yang kedua ada mercon Happy Flower 1 pak. Dibuka sih, delon sih. Ya, oke. Wis kelong siji tak jajal. Singki delok. Wah, top. Kita bagikan kepada Gembul Squad yang lagi ngabuburit. Ale kadil gak usah ngabeh, cek nang ora beh wis. Mending ngene iki. Tak iling ro menangan. Ayo. Oke, kenalan siji-siji ya. Iki sapa iki? Fadli. Topi. Kabur kabeh, arek kabur iki. Sapa iki? Eki. Dani. Mamat. Iye. Samsul. Diko. Bayu. Isan. Mas Isan iki. Iki sijine macak sapa iki? Po Wahab. Wahab. Ayo, udah ngomong tak. 1 2 3 4 5 pas. Sik. Iki wong 5. Iki mercon Thunder ring 5 diundi. Mergo iki wong 5. Sing menang tapi salah siji. Yo. Om, aku sing abeni. Om pimpa alaikum gambreng. Wes. Wes. Bayu 6 ya. Mun isik no. Oke, selanjutnya Thunder 5. Kita undi 5 orang lagi. Wah, iki sing gede-gede. Duel iki. Iki maksud de ben kalau iki. Nandang yo. Kopi pah yo. Si Rolu. Assalamualaikum gambreng. Weh, sudah. Memperebutkan 5 mercon Thunder. 1 2 3. Wes. Tetap mercon. Bose iki lho, Wasik, top ki lanjuti mercon Happy Flower. Enek papat dinggo perebutan wong 10. Kita wado wae. Pokoke engko sing menang sing ndek pusing dawa, sing ngabani aku. Entuk iki. Dadi misale sing salah engko gugur ngono lho ya. Yuk. Ja ya. Jiro lu. Wado wae sing dawa kalah. Ayo gugur. Ayo. Nah. Wadawa sing dawa menang. Kalah. Segeri. Eri. Yo, kene iki yo. Ndek cendek sing cendek kalah. Sing keri dhewe. Pokoke sing keri dhewe gugur lho. Yo. Wadawa sing dawa menang. Kira-kira iki. Yo. Ndek cendek sing cendek kalah. Kare matelu, asik iki. Yo, wadawa sing dawa kalah. Karah kare we. Wes entuk kandune. Nah, sudlam iki. Ning tengah. Duel. Abdul, duel. Iki jenis apa iki? Amat. Mas Amat karo Diko. Mas Diko ya, duel memperebutkan 4 mercon Happy Flower yo. 1 2 3. 1 2 sudlam. Woi. Top. Makasih Mas Abdul. Wah, mantap sekali ya. Top. Kita ramaikan pemerconan duniawi. Bentar. Ki terakhir 5 mercon Thunder menuju berbuka puasa kita ngabuburit bersama-sama teman-teman ya. Wadawa sing dawa kalah. Kalah. Gugur sik dhewe we. Jurusku. Wadawa sing dawa kalah. Wadawa sing tawa menang. Sing dhewe sapa kae? Lah ngono jujur apik gak apa-apa so jujur. Yo. Wadawa sing dawa kalah. Kalah. Yo, ndek cendek sing cendek menang. Weh, ndek weh malah dawa weh. Yo. Kira mau piro iki? Kira mau 5 ayo. Wadawa sing dawa kalah. Oh, kari ya, weh. Kalah, weh. Yo. Ngene terus kok ngene. Yo. Dua Mas. Yo. Ojo curang ya, ojo curang. Ojo Yo.
sing sportif dawa banter mundur banter adil. Yo. Wah, dawa sing dawa kalah. Sing di sing kalah. Kene bali neh ulangi. Sportif ya, sportif. Sing jurine wong kae ya, sing curang sing di sing menang sing di ya. Yo. Wah, dawa sing dawa kalah. Lho. Kare dhewe. Yo, kare watu yo. Dek cedek, sing cedek, menang. Sujlam, sing tengah, sing tengah. Kita duel memperebutkan 5 percon Thunder yo. Sujlam. Wih, menang nih, weh. Uga yo kayak iki lho kae. Tapi podo kasih biru. Masuk ke gembul. Wih, sun, mantap. Iki serong entuknya, iki siji-sijinya. Serong entuk, weh. Weh, Mas entuk lho, weh. Aku. Wes kok ngentok wae. Kurang. Nangis engko nyah. Di. Tosan mas. Ya iki sitok iki. Untale ya. Ya. Ya, 1, 2, 3. Sama sitok. Terima kasih Mas Yuka Gembul. Wae, mantap. Selamat menunaikan ibadah puasa. Marhaban ya Ramadan. Yeay.